Beyo. Oke teman-teman, selamat pagi. Jadi ki untuk proses pemasangan opo nek ngarani iki. Ya iki lho, blengker. Iki contone pemasangan blengker pakai opo iki? Pakai baut ya teman-teman. Delok nah ini sudah rapi sekali. Lho delok to. Wis mau wening. Padahal mek tak jidet seperti ini ya teman-teman. Jadi ki pakai ring ki kemarin asine jerone tak kai ring teman-teman. Cuma nih toko bangunan nih kok gak enak kabeh. Waduh aku malah bingung. Akhirnya ya tak gawe seperti ini. Lah iki. Engko nek pemong lepas tinggal ngelepas iki tok ya teman-teman. Ngelepas iki. Iki murmurane iki. Lah baute ini. Jret iki engko wis lepas semua teman-teman. Jadi iki yo dilepas ya teman-teman iki apa nek ngarani nggone cantolane kemul iki. Lah iki cantolane kemul ini anggap ae bonus teman-teman. Jadi untuk cantolane kemul ini tak bonusi. Lah iki untuk bawane barang iki juga tak kasih cantolan kemul. Lah iki lho teman-teman jelon rawape. Iki kemarin asine tak pasang stainless. Jadi tak pikir-pikir apa tak stainless saya. Kok engko wediku nek stainless si lunyu teman-teman. Jadi wis tak gawe kawat biasa. Cuma ini yo kawat baja yang biasanya digawe main ya teman-teman. Lah iki delok nek pemoko adoh ki dintul-tul ki juga lho. Kowenting ngene to. Padahal cuma blengker satu teman-teman. Blengker satu terus bar ngono gawe iki. Lah iki bautan mek 3 tok ya teman-teman. Tapi nek kok adoh delok. Lho, kowenting ngene to. Terus untuk setelan iki wis tak seteli juga. Wis iso mangap ya teman-teman. Tak wangapkan teman-teman. Lah iki wis iso mangap iki lho. Waduh, bayo jan keren iki delok to. Mripate mentolong terus untuk simbare. Ya iki simbare sudah tak pasang juga. Lah iki. Jadi nek pomo untuk perawatan ya teman-teman, untuk perawatan jamang seperti ini. Engko nek pomo dilepas jamange jret lah iki simbare juga ikut lepas teman-teman. Kok tinggal mepeng, kok pas mepeng ngono kae utawa apa ngono kae dikentingi nah kok iki ketut teman-teman lah iki. Jadi simbare iki ikut jamang ya teman-teman, bukan tak paku di kepala bukan teman-teman, tapi kita apa nang arane ngene iki tak tali di jamang ya teman-teman. Makanya kok untuk perawatan ki lebih gampang. Nah iki untuk mangape sudah enak iki. Lah iki wis sombo iki wis tak steli terus jerone iki kemarin tak gruwendo teman-teman. Lah iki lah ini tak gruwendo kene karo kene karo kene iki tak gruwendo semua soalnya tak grendo saithik iki. Wah, sik ra iso mangap neh iki. Terus tak growendo tak entekno akhire iso mangap. Lah iki. Iki kemarin ki bagian kene ya, teman-teman. Lah iki kan sulaman semua, iki sulaman semua, teman-teman. Bagian kene ki kurang kurang kenceng ngene lho, teman-teman. Kurang kenceng ngene, makane gak iso mangap. Akhire ya wis lah tak growendone. Lah iki untuk dirimu sing pengen masang seperti ini ya teman-teman. Nah iki lho ndo rowijik ini pakai talian. Loh enek taliane semua. Terus untuk yang ini, lah iki aku mari lembur teman-teman. Iki lho nggarap apa nek ngarani iki? Iki lho opo iki? Anu lho tutupe idep lho teman-teman. Lah ini iya lagi tas lah orang lembur. Jadi ini baru ya teman-teman. Lagi tak cat ki pakai grenjengan teman-teman. Jadi pakai grenjengan seperti ini. Ki grenjengku akeh warnanya beda-beda teman-teman. Tapi sing paling saya suka yang ini ya teman-teman. Lagi warnanya wapi, no iso ngejreng, no iki lho teman-teman lagi lho. Ngejreng banget warnanya lho. Ketok anu koyo emas 26 karat ya teman-teman. 26 karat popo ngono kene ngarani. Terus untuk yang enggak iki sudah tak jabuti pakune. Ya lagi isi tok iki teman-teman. Lah iki aku yo
urung garap blas iki mang. Nah ini baru tak jabuti. Terus yang ki, nah iki arepe tak jabuti teman-teman. Kita taruh sini dulu ya teman-teman. Kita jabuti paku yang ini soalnya banyak banget ya paku nih iki lho. Kene sing lawas ki mestine wis gonta-ganti bolak-balik teman-teman iki. Untuk paku niki delok lho akeh lho iki. Nah untuk apa? Idepe ya teman-teman. Untuk idepe kulite bisa dilem dulu ke apa nek ngarani ngono ke. Ketutupe ya teman-teman bar nungko dipaku bareng tutup. Jadi ben ora kakean paku seperti ini. Soalnya iki nek dijuabuti engko nek sing delep-delep ngene iki lho teman-teman. Lah iki kan dulepe nemen iki. Iki harus bongkar kayu teman-teman. Jadi engko sing kena-kena tok ae sing ra kena kok ya didulepno. Lah iki mestine iki didulepno iki sing lawas iki lah iki. Soalnya ra kena dibongkar. Soalnya engko nek dijuabuti kabeh sampai kena iki harus mengorbankan opo ngene iki. Iki lho harus mengorbankan kayunya ya teman-teman. Kayunya ini harus dikowaki yang priye kena teman-teman. Terus untuk yang Banyuwangi kemarin, lah iki sudah apa iki? Ngisorane lah, ngisorane wis tak garap tipis-tipis teman-teman. Ya ini juga susah banget teman-teman, soalnya koyok ngene lagi kanan kiri gak podo. Pas bagian kene tak tutuk tibake tak delok sitoke kene, waduh dlogo njaran tibake ora podo teman-teman. Lagi kadung tak luwe bari tak delok ning kene, lho waduh lho kok ngene tibake iki wonengen gak sama teman-teman. Yo marai wis dicat, jadi aku kan gak pati nyawang ya teman-teman. Aku gak fokus nek ngarani. Jadi nanti kita dempul lagi. Yang coretan ini nanti kita dempul ya teman-teman. Terus untuk ikine juga sudah tak kene tak gawe siji ya teman-teman. Soalnya iki pendek banget. Kan kelong kemarin kan kelong wakeh teman-teman. Jadi kena siji yo wis tak gawe siji lah. Asine kan loro ngene. Nah ini. Jadi berhubung kena grendo karo kayune kan tak longi teman-teman. Kemarin kan male tak ganti, jadi ya wis siji lah. Bar iki tak garap teman-teman iki. Sing Banyuwangi iki. Lah habis Banyuwangi kita garap yang Sumatera ya teman-teman. Jadi kita nyicil sedikit-sedikit teman-teman, ben gak pasang tok mosok mendino pasang blengker ya blenger ya teman-teman. Jadi saya suka blenger teman-teman nek pasang-pasang seperti ini. Yo kadang tak upload kadang ora teman-teman. Engko nek ya biasanya ora tak upload teman-teman. Soalnya saya lebih suka yang ekstrim-ekstrim ya teman-teman. Nah iki untuk simbare tinggal sedikit teman-teman. Kemarin buahnya tinggal sedikit iki. Nah iki mek piro karekan. Engko enek wong moro nah yo entek teman-teman engko. Jadi saya nggak kebagian. Terus untuk rambut cara tak totone sik ya teman-teman. Iki apa nek arane cate kating selengkrah ngene weh. Nah, iki tinggal masukkan kayak gini iki didorong ini temen-temen iki nek mlebokno iki lah didorong seperti ini. Sret. Sudah rapi nah, tinggal nyapu ya teman-teman. Ya aku nek isuk ngene iki biasane nyapu sik bareng lagi turu teman-teman. Lagi turu. Jadi nyapu-nyapu bersih-bersih. Lah koyo ngene iki kena cat semua iki. Gak kena teman-teman dilangi nek gak gawe thinner. Jadi harus pakai thinner ya teman-teman. Cat-cat seperti ini biasanya 1 minggu sekali saya bersih-bersih pakai thinner 1 liter teman-teman. Di ngresiki ngene iki kabeh iki. Wes ngono ae teman-teman untuk videone. Jadi untuk pemasangannya hasil jadine seperti ini ya teman-teman. Lah iki sing dirimu kepo karo barongan Tulungagung, pemasangannya seperti ini. Kirnorno teman-teman. Biasanya ki enek sing kene tok, lah di tengah kene tok. Soalnya kan harus mantul ya teman-teman. Jamang-jamang seperti ini kan harus mantul-mantul. Lah iki berhubung ki jamangnya juga kecil.
Nek asli Tulungagung nah malah cilik teman-teman, sing biru wi malah cuwilik. Ki ukuran 60 lek gak salah iki. Ki munggahe 60 kene iki. Lebarnya juga kecil teman-teman iki. Lah iki jek apa kekentingan ya teman-teman. Ki kurang lemes saithik. Ampri engko iso gandul-gandul malah apik teman-teman. Ya iku wis keren lah iki barongan Tulungagung. Garapane sapa teman-teman? Sing ngerti engko komen ae to. Lah iki telonyel iki warna kesukaan saya ya teman-teman. Nah iki warna kesukaan saya telon-telon seperti ini loh, dilonte sawangare jan beyo wis muning nggih. Wis siap anu nggih digawe senterewean ya teman-teman. Jadi ki wonge duwe banyak tapi modele seperti ini semua teman-teman. Masya kucingan, barongan modele seperti ini semua. Wes ngono ae teman-teman, kok dilanjut nih video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Juas.